Aku alhamdulillah. Aku. Siapa mau kui? Itu tak gue itu. Wong wis nganggo sing coba. Sisi sampeku sing nganggo Rio Pio. Rio. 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 Saya lu. Sampiran Mbak Rio. Jangan telu. Mau nih telu. Heeh. Ya sana oleh tangan Mbak. Nyore tangan nih Tata. Oh, biyen nek oleh ngon makku dikidho iki. Ibu iki lho kita. Wes karo rene. Piye? Ayo Rio. Kurang sapa? Pak